Yang mereka lho kadang mlebet plebonan. Nggih. Anu, galengane cilik mereka. Jane gede tapi bolong-bolong. Oh. Bekas-bekase cuyu. Ingin iki malah ngonggrong-ngonggrong. Waderan enten niku. Oh. Iki lho cor-corane Mas. Oh, cocoran enten iki ya. Mana kan ditalun tapi ambrol kabeh. Pripun? Ajeng nyukani anu, lah nen ngajak Rene nok bojoku nok Mas. Pengen anu, nganderan. Lah engko awan kan bali jam 2 aku gak anu Mas, gak nang omah aku. Awan kan aku ning Solo. Lah ndek wingi sire tak cegak ning kono to Mas. Lah udan ae nganti teko sore kae. Ketake mah duit to. Mah. Dan ini kumpul biasa kok. Gak doyan duit wedhus wi gak doyan wedhus. Dewe gak doyan wedhus, Dede. Kowe gak doyan wedhus to, Santo? Lah bancaan mahmu telu kok. Kok dipamiti mau we? Ngamploi anu cabange ya. Pange ya. Kok pange kok dijaki. Oh enek amplop. Ya kuncunge tak wae. Lah yo. Nek sawah tembungane wesi kok. Oh kae Ode. Kayak garing kae. Gak kesiram kae nih kok. Aja tigo ki. Mbajari ning pinggir paling kaya. Diuncal ning pinggir kok ning kaya. Neng kene apa ning ndi, Dek kapan? Neng kene ya? Sing garing iki. Kono. Oh, gak ning kene, Dik. Oh, ning kono dengan pinggir ya, Dik ya. Lah iki nek pindah ado-ado men ceritane piye? Lah iki tak omongi sing nggon kasur sik wis mulih kene. Lah siji kan gemblek dhewe ning kono. Di sini. Iki gembranggang emang iki. Gak matuk Selasa. Wong kok jejuan wesi. Berdua sih selama sedih ket mau kumpul. Kita sama lah. Nek kurang nyusuk men. Mbak Sri kene iki. Masa tau aku patek. Kok iki ya sing ngomong. Gak entek Mbak nek gak iso. Sampai kae. Tanya Mbak, Mas, Pun.
Nek kan roti dun. Ade mau teko. Ini sapi. Mas dun ate ngendi aku ngono. Wis tak jawab wis ngikutian. Masak di. Awake dhewe tes taran. Kok dene segone jek akeh adu dibuntel kan pitik. Kae, heeh pondok bangke. Engko dibuntel aja anak bojongno. Lah gotong akeh ono. Pandi. Mangkat piye lha iki perlu dipeseni kowe? Panti ki ngrono. Ya dajel cilik ya ora mangkat ya kangge ditelepon HP-mu ora kena ditelepon. Ya jajal binguk lho. Mosok aku ya. Lah yo mbok. Ya Mbak wis sarapan ta? Sambal petene enak meno. Gak deh. Piye? Ndang jajal cilik go. Nggowo tutupe kuwi apa, Mbak? Terima sehat ajang yo. Seger kepencang. Kayak Tak telepon ki Mang. Kon nitipne. kabeh sisan. Waduh. Dari dhewe bagianku sak aja. Nanti kok kan wis mangkat dulu nganti Nah, petene lho Dina. Satere ben manampase Mbak. Jadi sakit Wengkone kok wis Mbak Ida. Neh. Iki foto karo masa ajar ki mah.